Jineman, monggo. Pancen Mbak Lintang, Jineman menika ibarate bangunan pondasi. Pondasi pandemen. Nggih. Nek cara sekolahe jek SD. SD. Nek cara gendinge pondasine pertama kali pintro lagu apa-apa. Ning nek pondasine contone Jineman, bahasane ngoten niku sampun dasare. Iso, wah niku ampuh. Dasare. Ngaturaken lagu napa, Mbak? Jineman Gladek Glinding. Waduh. Nah, tepuk tangan buat Mbak Lintang Kairo. Nggih, matur nuwun. Lho kanca pesinden lho. Mbak Lintang Kairo ngaturaken Jineman Gladek Glinding. Ning pinara lek perkara Gladek Glinding ra nggih ta, Mbak? Nggih, leres. Monggo dipun aturaken Gladek Glinding. Iki sing manuk-manukan opo? Manuk podang nggih. Manuk podang nggih, monggo. Monggo. Kinupita kangku Napa? Suaramu kok penak menton. Kaget kula niki wau, kaget lho. Kapan ketemu Nando? Nggih, pokoke nek dijak nggih ketemu. Nek cedhegonku tak kutuki. Ki ngejawakmu kok kuat bayare to, Nduk. Nggih. Bayare dheke ora ning sampeyan. Sawenehipun kula. Ya. Sak paring-paring. Tenane. Nggih. Ayo, Nduk. Ada penak ampal to, Nduk. Meluokin, melu omronokin. Ayo, rek, ojo koyo gatelen lho. Ya. Kangku Barang Gladek Glinding teko kok wedange teko. anget-anget niki. Nggih. Sinambi Jawa Iya. panggah gayeng. Enggak gayeng. Kila haranira Gladek Glinding angliling ngolang-aling angliling ngliling omaliling ya bapak jalur
na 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 Manuk napa niki mengke? manuk engko. Manuk empret. Iya. Perit. Manuk Jumino. Manuk empret. Pating cruwit-wi. Iya. Calurutan yenira ngopati pangarep biu pada ambyuk biu pada ambyuk biu pada ambyuk pasalan yucu imbari rayan yucu imbari rayan ijo ambes semut nontoni paringe ngasrut Na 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 na. Ya. manuk petet tiyet Ya. Lek manuk bedet iki mana idion. pating cuwet-cuwet Kira lek pating liget. Mangga dhuwur, Mbak. Manuk blekok nggon mlitik dalek-dalek minta kodhok cucuk mepet tembok anjejer aneh ngataledok angalire mulati sandang pangane nggih jineman gladik dinding Nggih, Menika. matur sembah nuwun. nggih matur nuwun Nggih, matur suwun nggih, Mbak. Niki adik sinten asmane? Lintang Kairo Nggih, nek sing adik jenengan Mirza Kairo Mirza Kairo.